Nah, guys, iki aku wis teko pelabuhan Ketapang iki. Arep nyebrang sik. Ngendi? Sarep nyebrang. Yo. Eh, Yo. Coba. Saya antri jaluk tiket. Iki. Wih, dermaga piro? Ini mlebu pelabuhan nih. Ketapang. Ngiri, lurus. Eh, eh. Ngiri kene. Antri sik. Pepet ki apa tengah kene? Jalur iki ya. Kene. Wes, nunggu sik antri sik bolo sik. Kapalnya parkir nek kono kae. Iki ada dermaga 2 kae, dermaga 2. Nah, iki wis arep munggah kapal iki. Iki arep munggah dadak ditata sik ganjele ben bempere ora gadhug nek munggah. Ditata ya. Iki sing tengen wis gendi kiwa saiki. Sing kiwa sik ditata ganjele. Yang ABK-ne kapal wis sing nata. Saiki rampung oleh nata, maju cek parkir terus tinggal turu. Iki arep parkir dadak bingung arep nengen apa lurus. Parkire terus ngiwo. Parkire kon sing enek kono. Parkir iki. Nggih, Pakde. Guys, iki wis medhun kapal iki mau iki. Karek metu. Metu ke pelabuhan. Keluare kono kae. Sing kene sampe antri-antri sing Gili Manuke Ketapake sepi. Di pelabuhan Gili Manuke lekas rame iki.